Aduh, repot iki. Aku digawakno bedil. Terus. Kudu mati saiki. Saiki. Ojo, Adek. Apa lah, Jo? Anakku iki cilik-cilik. Ora usah mikir anakmu. Lah kok nek aku mati? Ngadopsi anakmu. Sing ngomiki anakku sapa? Tami. Kowe wae. Paling ora mbok miki. Ora ngajar. Nek mikir ora. Mah. Aja ganggu gawe aku iki. Ala aku ora wedi. Tembak. Ora wedi. Ya. Aduh. Ora ngajar. Aduh. Lho iki piye, Ding? Tanggung jawab, Ding. Tangi dhewe. Aku ora iso tangi. Aku tulung ya. Aduh. Eh. Apa lambok userno? Aduh. Tekna, Ding. Aduh. Tak tebe malah ngecep. Ayo. Koe. Bedel maramu ni koe balik ae balik. Aku wis jago e. Ora wedi aku. Nek gak wedi kan jagoku. Ora wedi. Subito. Pas Pak Maling. Ya ngene kula. Aku lapo iki? Maju. Lapo? Ini kan gak topeng. Ayah,